Bilika cuma aku rono nengok wonge lagi ngrasakno loro mbak ngon terus sing aku meneh karo mae karo Ibu Linda bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Rismanise. Si pemirsa, selamat siang. Alhamdulillah di hari pertama terpantau masih aman. Terpantau masih breges. Aku mau ke Randu pemirsa, mau beli lampu buat konten kita sehari-hari. Muga-muga enak ini. Muga-muga ya enak ya pemirsa ya. Lampu sing dikarepno Mas Ari, soalnya aku juga roh lampu sing piye modele gak roh. Ki aku wis ngombe tombong, wis ngombe apa-apa pemirsa, soalnya kan bakal libur 1 bulan. Jadi dicuci, mulai pas wayah dinggo diresik kabeh. Ki dik kemarin tidur sama Ibu Linda. Ki mohon doanya pemirsa ya, semoga Bibi Lika bayike ya procot-procot ning menden ae. Soalnya aku dulu pernah ngomong kowe nek ngene Mbak aku semen bae gak mbok tunggoni. Ya sampe nek menden tak tunggoni, tapi nek cepu seprane ya gak iso aku. Soalnya jaraknya jauh juga, aku punya anak kecil juga. Nek mau aku dikabarin nek wis ning menden, wis pembukaan 3 aku blonjo lisan 11 rono pemirsa. Delok keadaan Bibi Lika ning kono wis aduh Mbak. Aduh. Ning kono wis enek suamine sama ibu sama mbak Jadi nek senang lano ndek bengi Dik. Larane ndek bengi jam 09.00, lah bojone mulai jam 1 ngono. Jare putrane marahi Lika muni ngene lho Mbak. Dik gak pengen ketemu ayah, Dik sabar ya, sesuk ayah mantuk. Lah kedadian tenan. Wis gak apa-apa aku bintang procot-procot, bintang metu, aku ben ayem aku. Soalnya HPL ku masih tanggal 17 antara 17 sampai 20 Maret. Lagi tanggal 1 wis maju ya pemirsa ya, semoga ndang lahir lancar, persalinan lancar, procot-procot menden. Jarene tirane dhuwur iki nek ngono ya muga-muga dalan rezekine keluargane Bibi Lika ya pemirsa ya. Soalnya anak itu pembawa rezeki ya pemirsa. Pembawa rezeki masing-masing. Pokoknya ya semangat ae Bibi Lika, cuma aku rono nengok wonge lagi ngrasakno loro. Dipaksa wong jalan pemirsa, kan di ibu ae miring. Jadi dokternya ini, jangan tiduran aja Mbak, nanti bayinya malah ketekan nggak mau keluar. Jenengan jongkok, berdiri jongkok sama pinggulnya muter gini, sama jalan-jalan. Kok nek ndang mules malah ndang metu. Udah terus tak kongkon ngono dari ini loro Mbak. Terus sing aku meneh karo mae karo Ibu Linda bareng mau melok. Ndang justru loro kuwi ndang metu ndang malah penak, malah ayem ya ora Mas. Cara malah ya bener aku gak ngrasakno kok aku ngongkon-ngongkon, tapi kan ya mensupport dekne bendang semangat ngono lho pemirsa. Soalnya di isuk aku dipapno wis keluar lendir merah ngono. Yes pokoknya doane ae ya pemirsa, semoga lancar. Ben Awal puasa iki awal puasa iki rezeki di bulan Ramadan iki. Kanggo Bilika mbek Om Putra. Ya wis ki aku meh materi banyu pemirsa karo jajan ben sing ngomel-ngomel. Sing poso sing nunggoni sing penting gak poso lah. Yes pemirsa, ditonton terus keseruan kita hari ini. Puasa harus tetap semangat ngonten soalnya kita libur jualan 1 bulan. Ben aku ben nek ngontennya ben gak kusem pemirsa ngonten. Mesti raiku ben cerah ngono, meskipun raine ireng kan nek ketok lampu kena lampu ben cerah ben glowing. Glow up. Glow up. Sama aku nganggo bedak skincare paling yo malah luwih glow up yo. Rasa ngono. Bengi aku yo geger pemirsa, ape poso malah geger aku. Gitu aku tuh sak tinggal turu. Sabar. Sabar ya Allah pengen tuku klambi gak oleh. Rasa ngono. Poso urung dilakoni wis geger. Lu poso urung wis pokok enak acarane iki. Lah aku yo pengen nih Mas tuku klambi. Ya tidak enak mendekati sampean yo ora ya pemirsa sing iso menilai. Wis jae wong poso bodo ijik sak wulan terus geger. Mayak nak bodo kurang udah kan aku 10 hari. Modelnya ya harus cari referensi Mas. Iya tapi setidaknya bodo kurang
Wis referensi operan Lah, kok saulan. Entek. Oga entek maksudnya iki tutup ya jahitan agak di kon bodoh. Ora banget. Terus geger klambi bodoh. Ngono lho, iso cilik ae. Iya dasterannya los. Guyon pemirsa. Biasa nek hidup tuh harus diselingi dengan guyon. Nek gak guyon ku sepaneng malah darah tinggi kayak Mas Aris darah tinggi yang mureng-mureng ae. Tapi awakmu mampunya sahur ya, Bi? Sahur ya tapi? Sahur. Ngono tak ngomong melok traweh. Sahur. Jam ngene Ora usah melok. Kamu sahur, ora usah poso. dari rumah. Gak kuat ibu nek gak salat Bu. Ora iya. Oh iki nganu, aku kan kerja. Traweh. Sing kuwi makan kamar. Emang kerja ning ndi, Mbak? Nang arep BRI. Kuwi lho, apa jenenge? Bakaran. Walah, Paling kono saiki aku. kuning yo. Heeh. Ya aku cat ijo tuh kuning karo. Niki lak prai ngono. Kayak Lho bapake bojone Bibik Rawak Aladun, bojone Dian Om Putra. Bawa sedih gitu tegang. Aku sedih banget, sumpah. Tegang. Nangis oleh gue. Udah nangis bener nangis. Mama kok kemarin lagi. Kemarin jadi belum Pi, coba perasaanmu Pi. Istri P melahirkan. Mak kelas ya? minggat. Astaga. Komen itu. Yuk bulu. Mak kelas. Antara sedih dan Bahagia. bahagia. Mak kelas rasanya pengen moka. Gila. Gak pengen poso lagi. Ini poso guys. Ini poso. Orang aku nih jalan kayak kau mangat kau kene kan kau naik kayak banyu masuk kok. Anda meletet Maryam gue. Oh, jadi habis. Aku susu angin. Aku ini ditumpuk mana. Kok iya pas ya drama itu? Ini nih lupa ceritanya ini. Anaknya dikebuk, katanya dikebuk. Dek, dulu mas saya gak pengen terhayal. Ya kejadian langsung lari. Semoga percap. Mungkin gas cakat. Das des. Gas tak. Banget bawa. Penting selapan di sekiring burung. Oh. Gila kayak diperiksa gitu nih bro. Ngendi? Ya apa sudah lagi besok? Kira sakit gitu itu. Aku kan buka anu. Jaringan ini apa? Jaringan wis gak bukaan kok orang di jaringanku. Ya no, lek kon buka lawang jarine. Wis tak buka ini lawang. Pak Amit ya bi aku kan buka lawang mari. Amit ya. Dan kesimpulan Pindah lancar bi. Jadi tak enak pampas, enak tisu, enak apa. Kayak iso ya? Dur lah Dik. Wes kira ayo. Tisu enak ya. kemarin ini gak bisa. Wes, amit lo ya. Kayak sing siji, Ndi? kayak pojok kayak iso kayak. Ndi? Kalau sendiri lho. Kayak iso ya. Terus kayak iso dibuka wit jenenge. Kuwi kok kepaten apa? Apa kuwi jenenge? Wis tayangan iki lho. Wong wis nganu aku mang kok kono bi. Jare wis pembukaan 3 ngono lho. Mau aku rono cek pembukaan 2. Terus aku lagi mulai kenal Mbak Mendes pembuka jaringan ndi? Jaringan kamar. Amit iki kamar di Mas. Lemari ndi? Kalau Kulon etan kulon.
Enggak Mas aku. Enak ya, Ya, Mas. pulang. Iki kamar Wis salatan. salatan kuwi. Budi. Iya. Genuk ya jaringan. Jaringannya genuk. Mas dulu Mas. Enek genuke ora? Enak. Tutupan. Iya. Ya buka. Lah buka Mas. Buka apa-apa wong aku buka apa-apa kok. Lah kok nek beras akeh. Gak yang berasa. Wis. Wis ndang proses-proses Dun. Doa ya Bi. Kayak kusinya sam. Maca apa? Mariam. Oh iya, Ya terharu Bu mari ning ngono Aku tuh. kudu nang sing ndelok wonge kelaran ngene. Jadi isuk wis aku di bengi bareng ndang mendhen aku ning ngono. Apa-apa? Aku iki mau buka jaringan lo kita iki. Jaringan tidak Pakno. Kae lho Dik ning awak beras kae lho. Beras kami. Gak itu. Iya. Ndang foto-foto rasa ado-ado. Mendhen lah. Wis Ambil lemari iki buka iki. lemari lebih. Engko para ditutupne wong yen omah enek bibike. Aku ya apa buka. Gak cedak enggak ini kok. Ini nama tuan kuwi. Kita nempuk kulon. Tuan iki lho. Nek ngene-ngene kenapa? Gak iso. Ya tangannya mau rejeno. Iku lho Dik selemari kene. Iya, Bi. Kuwi ya. Pas Bi. Pengen foto lanang wedok Bi. Akar apa sing ngekeki kok aku. Iya putra ning kono iki kudu nangis ae putra. Mas, Aku. iya Mas aku wedi. Wis gak apa-apa resine pe dadi bapak ya ngono kuwi ya. Nangis Bi. Sabar ya. Duh, Aku malah malah nangis. oh aku Pengen mendek. Ya, ini Mas. Kalau nama Bi. nang omah tak iso. Bibi kayo, open yo Bi ya. Tiba ya diadusi tinganu. Saiki lek padha karo. Lah yo. Yang kucir ra iso muncul kaya. Tak kuncerno. Wis saiki Oh wis. Dikunciri pilih kah Bi? Iya didusi, angger salat dipapakno. Salat tak terusan kuwi ngang dikeki ruko tegelan kuwi terusan. Kayak kasur, dikek dingklik, Kok dingklin kono kuwi. Mesti ya. dibelaburi GPU lho. Buka isik ora enek pitike kok. Wis kabeh. Ini njungok nang Bi, njungok TV. Kok tak omongi nek wis lae. Cek lah bingung ini. Karena nek ngomong mau. Ngene iki iso. Gak iso nek ngomongnya. Iya lah. Wis picit pembira. Wis panjang. Wis to wis kuwi. Ambek si Rosti, Rosti sekali sapa? Duh. Si Laiti. Oh. Lester Gary. Nek tekan Sri Rusdi, Sri Gary pengen ngasak kok piye. Lana wedok sing penting sehat, lancar, lho Bi yo. Jalukane yo kuwi ya Bi. Wis Bi aku tak mantuk sik ya, kok aku dikabari neh mbah kono-kono yo gak roh. Tak pulang sik aku. Sik njur sik. Wis dur. Aku ngantar terus lembut kok. Aku harap antar langsung lembut. Lah Putra ngono bingung ae di bojone lara. Ya wis bantu doa ya aku ngene ngono. Telak-telak ibu ning kono, telak-telak meneng ae. Iku kenapa sedih? Iku aku sedih malah bojone malah sedih aku dikuatno, disemangati kon olahraga ngene-ngene. Ya kowe ya melok ngene-ngene ta ngono. Jak mlaku-mlaku aku ngono. Jadi semangat mlaku-mlaku. Ya rame itu lagi pisaran di anak ibu ya. Mana wis Bi? Nangis apa ora? Yes Bi ya. Yes pemirsa kita akhir sama video ini. Terima kasih. Coba wis diumbah kurang ya mang. Wis prepare tuh ini video dan video. Ini diumbah tuh. Ini apa ini? Apa Dik? Perawatan kulit. Punya enek anu ya
Ya pemirsa, tak semuanya videonya. Terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di pemirsa. Mohon maaf ya sebesar-besarnya. Mohon doanya pemirsa ya, semoga lancar, semoga yang procot-procot yang pulang ke rumah dengan didik bayinya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.